Bismillahirrahmanirrahim. La hadratu al-kitab wa nafa'ana bihi hadaran. Bismillahirrahmanirrahim. Fa kayfa yarfa'u ghayru ma kana huwa? La tarfa'anna ila ghayrihi hajatan wa muriduha 'alayka. Fa kayfa yarfa'u ghayru ma kana huwa lahu wadi'a? Man la yastati wa yarfa hajatan an nafsihi fa kayfa yastati'u ay yakuna laha an ghairi rafi'a. Terus aniki in lam tuhsin dhannaka bihi li ajli husni wasfihi fa hassin dhannaka bihi li wujudi muamalatihi ma'aka. Fahal awataka mongko ono to ngulinake sapa Allah ka ing sira illa hasanat ayo kejaba ing perkara kang bagus wahal asdalan ono to maringake sapa Allah ilaika marang sira illa minanan angin kejaba ing kanugrahan. Terus wingi hikmah nerangake bilih kula jenengan sami dikengken husnudzon kali Allah Taala. Husnudzon kali Gusti Allah. Kranten Gusti Allah niki gadahi sifat ingkang bagus. Nah, seumpami boten saged keranten krono wonten ing kene butuh keilmuan. Kula njenengan sami saged mersani sifat-sifat Allah kanthi angen-angen ingkang saestu niku kedah gadahi keilmuan ingkang luas. Dadi sifat Allah Taala niku kuwatah. Makanya nak boten saged temriku minimal kula njenengan sami saged husnudzon kalih Gusti Allah. Kraten napa baguse muamalahe Allah marang kula jenengan sami. Dadi kula jenengan sami diperlakukan oleh Allah dengan perlakuan ingkang bagus, ingkang baik. Kanti napa? Kanti dicukupi kebutuhan. Dadi uripe niku kula jenengan sami dibutuh, dicukupi kabeh kebutuhane kalih Gusti Allah. Mboten wonten tiyang sing saged nekake kecukupan uripe piyambak. Jadi cukupi urip niki sebab napa Gusti? Jadi kabeh niku sebabe pengira. Gak ana wong sing saged nekake kebutuhane piyambak mboten saged. Lah sakniki kula jenengan sami sumpami sombong-sombongan. Iso tandur. Tandur niku rupa gabah pari. Gabah dadi pari. Pari mengke panen dadi gabah nek terus diolah dadi beras. Beras dimasak dadi napa? Sego. Lah niki prosese kira-kira antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Nah niki iki ditakleti kali Gusti Allah dengan Al-Qur'an. Dengan surat Al-Waqi'ah niki wonten. Antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Apa kowe kabeh sing nandur tanduran niku mau, sing nukulno tukulan-tukulan niku mau. Apa to kita Gusti Allah sing nukulane? Ya otomatis jawabane sinten ya Gusti Allah. Manungsa niku mboten saged merintah ngongkon tanduran pun mukul mboten saged. Semua atas perintah Allah Taala. Jadi namung napa pokoke manungsa niku cuma napa pelaksana mboten mau. Jadi pelaksana kerjane petani sing nandur. Isami ugi katus nelayan. Iwak sakmunakehe niku kira-kira sing kei pangan sinten. Nah, secara pikirane napa? Dadi sing ngopeni sapa sakmunembane, sakmunambane sedoro nek ya iso urip kabeh. Otomatis Gusti. Dadi kabeh niku sing nekake hajat kebutuhan kula dunian sami niku kabeh niku Allah Taala. Sampai sekecil apapun itu. Dadi dari mulai nasi sego sing dipangan iku kabeh sing nekakno Gusti Allah. Mboten menungsone dhewe sing nekakno krono dhewe mergawe terus oleh sego. Itu hanya pelaksana, itu syarat.
Jadi syaratnya wong ben oleh sego ya kudu mergawe itu syarat asbab musabab. Yang urip niku nang donya kali Gusti Allah diberi peraturan naminipun napa asbab musabab. Wong lesu kudu mangan, ngelak kudu ngombe. Nah iki sebab musabab niku. Nggih, wong ngantuk ya kudu turu. Jadi ini kenapa sebab musabab. Jadi ada iki krono sebab kepanasan, krono wonten panas. Musim panas, kanyeben krono musim hujan. Nah ini sebab musabab. Dan dunia ini semuanya berlaku itu. Mboten wonten tiyang ujug-ujug, mboten sak. Kecuali atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Di seumpama kok kabeh di luar nalar manusia seumpami. Seumpami kata serian Kanjeng Nabi niku wonten cerita-cerita sing gawono niku wadah. Makane diarani napa mukjizat. Jenengan semerep riyen niku wonten sahabat niku. Sahabat niku nalikane perang niku nate napa mripate niku kecongkel. Jadi meripat ini kurang jenang sebenarnya kecongkan. Jadi bola matanya keluar dari tempatnya. Jadi nopo nangaran ini. Jadi meripatnya ini kumetu. Betul kok mendulur dok buat temedan. Krono Kanjeng Nabi gak ada mukjizat. Akhirnya nopo ditambani Kanjeng Nabi dilus dibalik nopo nenek langsung sak kolor nopo mah. Ini salah satu mukjizat Kanjeng Nabi. Nah ini betul lewat sebab usaha. Sebab menapa mukjizat. Nah niki mboten saged kula jenengan sami kok iso kaya menapa panjen sing ngersakno Allah Subhanahu wa taala. Tetapi di luar itu semuanya sedaya kabeh wong urip ing donya niku butuh sebab musabab. Nanti wong pengen oleh duit ya kudu mergawe ya. Ikhtiare niku napa merga. Wong pengen nopo, jenengan kerso nopo sumpomi ya. Pengen nopo wae kudu usaha. Jadi wonten usahanya. Dan usaha itu harus dilakukan. Karena di situ ada pahala. Jadi wong mergawe ini wonten ganjarannya. Tetapi senajan toh wonten iku, senajan toh wong wonten sebab musabab, kabeh niku sing nekake Gusti Allah. Jadi pengen oleh beras, petani pengen panen ya kudu nandur. Lah nandur niki wau dekne cuma pelaksana hakikate niku sing ngukula Gusti Allah. Makane kula jenengan sami kedah husnudzon kali Allah taala sebab napa wonten muamalah utawa perlakuan Allah kepada kita dengan cara yang baik. Allah memperlakukan kita dengan cara yang baik. Jadi Gusti Allah mau peni menungsone kabeh open-openane sae. Kabeh wong butuhe dibudi napa dicukupi. Senajan toh di saat dunia ini jumlahnya orang wakil saat pabian sumpama jumlahnya jutaan semua saat disodok jumlahnya orang wakil kabeh dicukupi kali Gusti Allah. Wonten sedikit leler pasti kabeh ini wonten nopo jantai piyambak kulung kot alimah kabeh wong ini pun semerep panggilan itu mundi piye carane dekne uripe itu kabeh wong pun semerep. Jadi kabeh wong niku wonten napa jatahe piyambak. Nikilah jenenge muamalatullah ma'ana. Jadi napa perlakuane Gusti Allah kalian manungsa ini perlakuane ingkang sah. Nah, sebab ngeten iki kedah manungsane niku husnudzon kalih Allah. Makane selanjutnya niki fahal awadaka illa hasan. Monggo Gusti Allah niki maringi sing sae-sae dumateng kula jenengan sak. Kabeh wong niku dikai api-api. Kabeh wong niku diperlakukan dengan layak dan semua rata. Mboten-mboten sing dibedak-bedakne kali Allah taala. Tetapi yang membedakan itu hanya diri sendiri. Sampai tiang non muslim guys, wong sing gak iman niku tetep diupeni kali Gusti Allah tentunya. Jadi pokoknya nalikane dhewe urip tentunya niku diupeni kali Gusti. Wahal asda ilaika illa minan. Nah ini peparingi Gusti Allah menjadi kulon jenengan sami ini muhatah. Rantep kata ini kedah menungso ini sakit napa khusnudzon kali Allah taala. Sebab khusnudzon ini termasuk salah satu coro ben ngenakno awake.
Wong ini pun agak napa gak husnudzon. Isine niku suudzon tok sungguh. Dadi pikirane niku negatif, nek suudzon niku pikiran negatif. Dadi sing disuudzon niku kok pengerane wis uripen mboten sekeco. Uripe niku napa mboten gak ngarah tenang. Mboten ngarah tiyang bae niki oleh ketenangan dalam kehidupan. Diparingi pira wae kali pengiran tetep kurang. Tiga isa agak-agak benda sumpah mati jenuh yang paling suka dewi saat nopo, saat tubek bahkan sumpah tetep bayi rumah sumpah dan kurang sebab nopo itu sifatnya manusia. Jadi dasar sifat awal manusia itu tiang bayi rumah sumpah akhirnya nopo sifat ini wau kedah dikurung kedah dibentengi kanti gadai nopo sifat khusnudzon kali Allah Ta'ala. Jadi sifat husnudzon itu berbaik sangka. Rata menungso ini seumpama kok dikai gunung emas tunggal mbak. Yang mbak ini pengen setengah, pengen lianin nih gunung emas yang lain. Terus nak dikai loro gunung emas jaluk telu. Pun paling tinggi jaluk sekawan dan lain terus. Jadi rumongso kurang dan kurang. Itu sifat manusia. Jadi menungso ini sifatnya ngoten iki. Makanya tiang sing iman niku untuk membendung sifat sing ngoten iki. Bentengi sifat ngoten iki. Ben boten terus-menerus seperti itu karena itu hakikate sifat kewan, sifat hayawan niku ngoten iki. Kewan niku mboten wonten critane tiang baik puas mboten wonten. Atus menapa niku atus ketek ngoten iki. Ketek niku nak jenengan sumurep ini lambene niku wis ana isine tangane loro karo sik nyekel, bahkan sikil loro isih nyekel. Iku nomor sifat kewan yang ngoten ya. Makane kula jenengan sami sebagai manusia sejatinya gadai sifat seperti itu. Tetapi krono Islam niku memanusiakan manusia. Jadi menungso di menungsa ana tenanan aja sampai namung ngoten niku tok, gaweane namung ngoten niku tok. Ampun seperti itu. Nah saged niku nopo? Tetap khusnudzon kali Allah Ta'ala. Biasanya wong sing model ngoten iku sifate khusus suudzon kali pengira. Rumangsa tiyang bae iki gak patik dumbani. Wong meneh nak nyoto-nyoto ketok tiyang bae diuji kali Allah Ta'ala didadosake wong sing boten gagah. Niku amat. Iki kula terangake bahwasane bedane wong sugih karo wong melarat niku jauh. Teng donya nggih ketok, teng akhirat mungkin nggih ketingal. Pemenang pada iman, subhanallah. Luwih mulya wong sing larat sampai ning akhirat daripada wong sing sugih. Kratu napa luwih kepenak. Enake napa wong larat niku ning akhirat. Tentunya ning penting tingale mboten kepenak. Tingale ketok zahire rekoso uripe. Tetapi sejatosipun niku tiang-tiang model ngoten niku sampai ning akhirat. Kanthi dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumpen niku wong model ngoten niku luweh dimulyakno kali Allah Ta'ala kanthi tiyang bae kedah napa husnudzon kali Gusti Allah. Butuh ana sifat husnudzon berbaik sangka. Dinalikane diparingi ngoten niku tentunya tidak tersakit tiyang sing napa golongane fuqara masakin sumpah. Pancen sedaya ketetapane Allah Ta'ala kedah nampi kanthi napa ikhlas kanti khusnudzon kali Allah Ta'ala. Mungkin wae pengiran niki pengin ndadekno aku iki luwih sregep ngibadah. Ndadekno aku iki luwih tenanan oleh ngabdi karo Allah Ta'ala. Ranten napa wong sing rada gak patek duwe penggawean. Cara mono wong sing is ekonomi menengah ke bawah. Iku gak patek sibuk biasa. Mergawe is ngoten-ngoten iku. Biasanya ngoten kecuali wong sing mboten paham. Wong nak gak paham niku ngoyo, nek mergawe niku ngoyo tenan. Mboten paham bahwasane jatah sedina sakmono akhire golek terus wae, uber terus ya tetep wae oleh sakmono. Mbah umpama nggih contoh mawon iki mungkin mungkin mboten wonten nggih sekitar kula jenengan sak. Mama kok wonten tiyang jatah kalian Gusti Allah diparingi sedina niku 900. Jadi duit rumah duit 100.000 sungguh. Dan delala dekne niku rumangsa kurang cukup. Wah kok 100.000 tok iki kurang. Padahal piyang wis berangkat jam pinten? Jam 05.30 teko jam 11.
Lepas congot ini krono kurang cukup, akhirnya nopo kok sore balik nih. Atau agak nolot jam piro balik nih. Nah, rumong sore kurang cukup. Nah, tiang-tiang sing model ngeten iki nak kali Gusti Allah ditetapake oleh sak merontok senajan to sore balik dalu dugi nggih mboten asal napa-napa. Terkadang nggih. Dadi kula jenengan sami kita memahami bahwasane biasane piye oleh mergawe ya niku mawon sing dilampahi. Mboten usah ditambahi nggih, gak usah dikurangi. Contoh kalau tiang-tiang sing buka toko ngoten niku. Dadi buka toko biasane seumpama nak pasar itu jam tunggal ini pun pun tutup seumpama. Andalah kok dene rumangsa iki apa sih koyone kurang nih. Kurang akeh sakmene nah, iki ditambahi nah. Biasane sak monten jam setunggal wis layah-layah wis tenang kok omo istirahat persiapan ke ibadah salat ngasar, maghrib, isya dan subuh. Andalah dene rumangsa kurang dinone iku krana apa penghasilane boten boten cukup. Akhire ngubet priyane nah. Nah krono betulianin yang buatan kebiasaan ya krono sifat nopo suudhani sing luwe didisik no. Akhirnya nopo di sholat-sholatnya mungkin telah sholat ngasar biasanya jamaah, surat jamaah ya. Sholat maghrib bisa miwugis pokoknya sibuk kalian tambah-tambahan ini boleh tambahan nah, boleh seberang mahal. Nah tiang-tiang sengitan ini termasuk nopo buatan memahami hakikatnya piyambai. Jadi nongkali Gusti Allah fakorok masakin sejarah sepon itu diparingi anugerah. Anugerah itu sumber tengah surat. Jadi nak tinggali tentunya ni yang benar sakit tinggal. Karena orang pikir miskin yo secara dunia uripe kange uripe ni itu amrat. Tetapi nak tengah akhirat sumber anten dawai pun kasih nabi ni itu. Jadi jarak antara ni wong fakir miskin sing iman kali Allah Ta'ala kali wong sing sugih sing iman niku mlebu surgane niku dhisik wong sing fakir miskin jarake niku sekitar 500 tahun. Nah ini gak secara pikiran kok mosok iso tak munah adohe kok sakmono suwene kok jarake sakmono suwene. Nah sagete saya ngerti sebabnya setunggal wong fakir miskin niku gak patek duit-duit. Jadi cara laporan kali Gusti Allah niku laporan nang siji. Tapi nak wong sing duwe akeh niku laporane Yesus. Jadi waktu 500 tahun niku dibuat dia untuk melaporkan semua hartanya. Jadi bondo niku nak tanglete Gusti Allah wonten kalih nggih. Benten kalih umur. Nak umur niku tanglete namung setunggal. Contoh kowe dikek umur mbok gawe apa? Mumpung namun niku tok. Jadi umurmu gawe apa? Tapi nak bondo niku kali. Bondo niku pertama tanglete sumbere saking endi? Kedua duwee mau gawe apa? Ati wonten kali. Pertanyaan ada dua. Tapi kalau umur waktu kita diberi waktu oleh Allah Ta'ala hidup di dunia ini, pertanyaan hanya satu. Untuk apa umurmu? Kau gunakan untuk apa? Tapi nak bondo mboten. Bondo niki sumbere saking pundi? Lajeng digunakake damel nopo? Ati wonten kali sumber saking pundi maksudnya nopo? Iki duwe iki duwe halal atau haram? Maksudnya ngoten. Duwe-duwe hakmu atau ora hakmu? Duwe nyolong atau duwe korupsi atau duwe jika jelas-jelas ngoten niku. Nah, kira-kira duwe saking. Nah, iki pertanyaan sing pertama. Jadi makanya wong sing sugih niki suwine pertanyaan krono apa bersangkut paut kalenan harta benda niku dan semua detail. Jadi per rupiah. Jadi kabeh niku takonane niku detail. Makanya wong sugih ora ndak nopo ya kedadian sing kata-kata zakate kata sedekahe anak sumpami pedamel ngoten niku kedah jeli tenanan kedah saestu semrep iki kira-kira hasilnya niki halal apa mboten halal. Nah niki sing penting ten mriki. Nah, tapi mboten namung sugihan tok wong sak niki kadang-kadang nggih ngoten niku ora masakin kadang-kadang nggih ngoten niku ya urun-urun antos mboten jelas ngoten kadang-kadang. Pemenang seluruh sampai pemilu, pemilu ini termasuk nak cara kula piyambak memahami uang yang beredar. Jadi uang sing ape nyalono terus bagi-bagi duit. Nak kula piyambak niku termasuk uang suap. Jadi
sinten sing diparingi dikekek milih piyambake. Nah, sejatosipun dhuwit sing model ngene iki aja sampe kula jenengan sami lebokno dikene weteng. Nanti nek iso mung sak niki kadang-kadang tiyang niku penolak sungkan, nggih. Apa ditolak ya iman, ngoten nggih. Dadi nolak sungkan apa ditolak nggih, iman. Lah kraton wonten niku jenengan tapi mboten napa-napa ditampani tapi aja sampe digawe dhewe nek iso dilebokno tengene. Tenggene sing napa amal jariah ngoten niku. Dadi untuk maslahat umat saged teng masjid, teng musala, teng pundi ya iki sing manfaat ya. Aja sampe didamel piyambak. Engko nek didamel piyambak wong dhuwit gak jelas ngoten niku. Kadang-kadang ngeten wonten sing jawabane ngeten. Oh, aku gak iki sedekah orang kok krono dipilih karo ibu gak. Tapi momennya iki pasti pas pemilihan. Sebab kula tingali kula piyambak niku ngeten. Ningali banyak di antara teman-teman saya, jadi rencang-rencang kula piyambak iki modele ngoten niku. Anak kiai, anak ustaz, niku kadang-kadang iki melok ngoten niku nak gak gawe dhuwit nggih mboten wonten sing milih. Akhirnya nopo jalan utamane iki dapat dhuwit ngoten. Lah terus solusine piye dhuwit ngoten niku jelas-jelasan nopo suap. Kula ngarani suap wonten hadise Kanjeng Nabi itu ar-rasyi wal murtasyi fil. Jadi orang yang nyuap dan yang disuap itu melepun roh. Akhirnya kalian sebagian apa sebagian yang pinter ngatain itu sebagian ulama mengatur. Jadi ngaturin itu. Jadi duit ini itu ben caranya gak melepun suap itu caranya piye. Akhirnya diniati nalikannya maringi ini itu apa sodako. Diniati apa sodako kanti niatan aku dipilih orang dipilih saya ngarep. Ada sebagian yang seperti itu. Tetapi kalau memahami ngoten niku tetep jenenge dhuwit ngoten niku asline mboten jelas. Makane kula piyambak niku nggih kalau panjenengan sedaya sumpami pinaringan ngertos sing model ngoten niku nak saged nggih nak saged saestu niku aja sampe ditumbasake jajan. Ya aja sampe diwono sego, diwono beras, aja sampe niku. Nak saged niku di sedekah normal. Sedekah nggih mboten diparingno tiyang niku. Sedekah niku rupa sedekah jariah ya, digawe pembangunan ya, atau digawe pokoke didamel masjid utawa musala terserah. Nah, ini salah satu nopo bondo ini modele ngatene iki. Mane Gusti Allah niku mempertanyakan semuanya. Jadi harta pun dipertanyakan dan pertanyaan ini pun mboten kok namung setunggal. Nak bondo niku nak duit tangletane kalih. Jadi pertama sumberi saya kunci. Saya nomor kali tidak melompo duit niki wah. Benten kali umur bau. Jadi nak kalau jenar saya mint paling umur panjang supaya sampai ulang dosa atau sang dosa bahasa umpami. Niku Gusti Allah tanggulat ini namung umur nunggu gawe apa pun niku tak. Sebab sing maringi umur niki sendat Gusti Allah. Karena sing maringi umur Gusti Allah akhirnya tanggulatnya namung umur nunggu gawe apa. Tapi nak harta benda to duit senajan to sing maringi Gusti Allah tetapi menungso niki nalikane napa angsal arta niki wonten sebab usaha wonten wasilah kira-kira wasilah dekne oleh duit iki opo entah tiambake miyang entah tiambake buka toko nggih medamel apa onlinean sak niki wonten online ya jual beli online ngoten niku dan lain sebagainya. Dan ini wasilah untuk mendapatkan uang. Makanya ditanglet wasilah. Jadi sumbernya saking ngerti. Duit halal atau duit haram. Hae tiambak atau hae wong liya dijukuk kanti paksa ane. Hae wong liya dijukuk kanti paksa ane itu apa yang nyolong. Itu nak bantuan-bantuan itu korupsi. Atau bantuan-bantuan itu nampi duit suar. Nah ini sami. Makanya nalikan yang ngerti pulang jenengan sami. Nak dadi wong sing sugih kedah sing hati-hati. Ana wong sing melarat ngoten niku jane tiambake niki bejo asli. Bejone sok ben akhirat. Ateng donya iki ketoke krasa-krasane rontok lara. Akhire krana apa krana lara nang donya kali Gusti Allah niki didamel sok ben teng akhirat niku enak. Kanthi saged mlebet surga niki dhisik daripada wong sing sing su.
Makanya riyen nalika-nalika Nabi Isra Mi'raj niku. Nabi Isra Mi'raj niku ningali tiang sing mlebet surga bayangkan niku fuqara masyarakat. Jadi penghuni surga hampir 50%. Bahkan lebih mungkin. Niku kebanyakan fuqara masyarakat, wong fakir miskin. Daripada wong sugih lu akeh wong miskin. Mari kula jenengan sami tingali negara-negara sing napa basis Islam kathah, penduduk Islam kathah. Bayangkan ya, negara mboten maju. Nah, jenengan ningali kados negara-negara sing menapa negara maju kados Amerika, ya kados Jepang. Bayangkan non muslim. Dadi agamane mboten Islam. Islamnya paling hanya berapa persen? Amerika ini paling ya, sekitar 20% mboten. Hanya penduduk itu, kata Cina, Rusia, ini negara-negara maju kabe. Maju maksudnya apa? Kadah-kadah penduduk ini ku wong sing makmur, wong sing nopo jenenge duwe akeh. Mboten kirang-kirang duwe. Benten kali Indonesia, ya. Kali pun di Malaysia yang rodok melarang. Apa menah jenengan tinggal di daerah Afrika, Mbak Subhanallah. Afrika ini wong melarat-melarat akeh. Padahal nyambak ini muslim atau teng Sudan, ya, teng Mesir, sami mayoritas muslim tapi agak-agak ngapain lah. Nah, trono adili Gusti Allah tiang-tiang sengetan ini senajan tau rakyat murid tentunya ini tetap duwe iman kali Allah Ta'ala, khusnudhan kali Gusti Allah, berbaik sangka kali Allah Ta'ala, ikhlas nampi ketetapannya Gusti Allah, akhirnya nopo sombet dengan akhirat dimanjakan kali Allah Ta'ala, diparingi kenikmatan ingkang langkung-langkung kathah malih. Jadi adil Gusti Allah ini ya. Nah jarak 500 tahun niku nggih jarak sing suwe banget. 500 tahun niku subhanallah. Cara napa kula jenengan sami urip sakniki nggih, urip nang donya 500 tahun niku pun pinten generasi mawon. 500 tahun niku ya, wong umur saat ini betul nonton 500 tahun ya, paling mentok ni nonton 80, 80 ni semua mentok ni. Nonton 900 ni, nonton tapi jubaran sakit hitung umur tak nonton. Umumnya ya, umur sekat sudah pun betul nonton. Makanya nak 500 tahun jarak ini pun tepi. Wong London ini pun jajah Indonesia namun 300 tahun. Ini pun kita suri tenanan. Komneh 500 tahun. Anak coro lucu-lucuan ni kan, wong sing fakir miskin ni kiwis rabi bulak balik untuk surga, wong sing suge lagi isong ngebusur surga. Nah, kasaran ni, jadi kenikmatan ni langkung kah? Makanya kalau jenengan sami seumpami tentunya ni ditetapake kali Gusti Allah seumpami. Jadi yang sing fakir miskin sudah memaham itu adalah kenikmatan yang tiada duanya. Jadi saya itu nikmat saya Allah Ta'ala kantun kula jenengan sami napa memperbaiki hati. Jadi menjaga hati. Jadi hati ini direksa tenanan, ditoto tenanan nampi ketetapane Allah Ta'ala. Utawa seumpami kula jenengan sami dados wong sing sugih seumpama, nggih tetep niku ketetapane Allah. Jadi seyogyane tiyang sugih niku pripun? Sing pertama kedah aja sampai lali zakate. Jadi hitung tenanan duwe pinten kok zakate pinten. Aja sampai lali sebab kabeh niku wonten hak. Nggih, wa fi amwalim haqqul lisaili wal mahrum. Jadi tenggene duwe-duwe wong sing sugih niku wonten hak fakir miskin. Bahkan wonten dawuh Syasyarawi niku. Syasyarawi niku termasuk ulama Azhar tahun 90-an. Niku pernah dawuh niku. Seumpama kok wong sing sugih niki, sugih kuwabe sak donya. Mboten namung sak desa to. Kuwabe sak donya wong sugih-sugih sak donya niki wau zakate pas, hitungan zakate niku pas sesuai kalinan syariat agama Islam. Mongko mboten wonten ditemokno wong teng donya niki sing mlarat. Senajan to setunggal mboten wonten tiyang mlarat teng donya. Nah krono saat ini modelnya ini wonten. Jadi zakate niku mboten sesuai. Sebab wong duit triliunan niku zakate mboten namung jutaan tok, miliaran. Duit nak triliunan niku zakate pinten miliaran.
Wong sak niki ngeten, sak F niku nggih 1 miliar, iku zakate minimal 25 juta. Ku minimal. Nah 10M berarti 250 juta. Nah 100M berarti 2,5 miliar. Nah niku napa sak zakat? Wong duit 100M niku zakate 2,5 mil 2,5 M. Niku iku ana. Nah cara 2,5 M niku tidak dong pabean sing larat-larat itu iso bangun rumah kabeh mbah. Langsung mengentas dari kemiskinan itu. Makanya lurus dalipun Syekh Syarawi niku mau seumpama kok wong sugih sak donya iki zakate sesuai kalenan hitungan syariat Islam. Insyaallah mboten ditemokno wong donya niki sing melarat. Dadi mboten wonten sing melarat malih. Cukup kabeh. Niki kados riyen jamane Umar bin Abdul Aziz. Niriyan niku wonten khalifah namanipun Umar bin Abdul Aziz. Sekitar tahun 100 sekian Hijriah. Niku piyambake niku termasuk pemimpin adil. Saking adile niku bahkan penduduk Baghdad niku wong sing sugih niku bingung apa yang kekno dhuwit zakate karo sapa. Kerana napa? Sak napa sak negara niku kebanyakan sugih-sugih kabeh. Mboten wonten sing berhak untuk menerima zakat ini mboten wonten. Gak ditemokno wong sing berhak napa nabi zakat. Tegese napa mboten wonten fakir masakin. Dadi kabeh serba kecukupan. Nalika niki paringi zakat nolak, ndak saya ndak termasuk golongan fakir masakin. Kerana napa tiyambake cukup. Krana cukup iki nolak diparingi napa zakat. Saking makmure jaman sakmene. Mane kula jenengan sami tetkala diparingi kalih Gusti Allah sumpami wae diparingi melarat kedah dieling-eling kebaikane Allah taala dumateng kula jenengan sami termasuk wong sing melarat niku wonten kelebihane senajan toh napa mboten ketinggal teng donya sampe teng akhirat kanthi janji Kanjeng Nabi lan Gusti Allah insyaallah dimulyakake kalih Allah taala. Lan sumpami kok kula jenengan sami dados tiyang sing sugih sumpama diparingi kalih Gusti Allah nggih dinapa paring kesempatan arta sing kathah ampun supe hitung-hitungane zakat. Aja sampe napa zakate niki kira nek iso niku langkung, nek iso luweh sangka hitungane nggih. Kok hitungan zakat itu gampil basine. Sumpami nek gadah napa arta 100 juta tiyang sing wajib zakat itu minimal hartane itu sekitar pemasukannya sekitar 50 juta sekian. Genep-genepane 60 juta. Jadi seumpami kula jenengan sami setahun niku oleh duit 10 juta niku pun wajib zakat. Niki jenenge napa niki? Nisab. Nisab zakatil mal. Zakat mal zakat bondo. Jadi 60 juta iki wau kantun jenengan saking pundi oleh? Seumpama nak oleh saking jual beli niku berarti 2,5% ya. 2,5% dari 60 juta niki pinten? Dadi sak jutane 20.000 karek kuping swidak. Dadi pinten niku duwite sing didalake dan lain sebagainya. Mungkin sumpame nek mboten paham iki ditanglet kalih tiyang sing paham. Sebab masalah duit niki hitung-hitungan. Anten 1 tambah 1 2. Mboten saged kok 1 tambah 1 setengah, mboten paham. Jadi 1 tambah 1 napa 2. Jadi zakat ini ketinggal 1 juta metune 20.000. Kena 1 juta metune 10.000 nggih mboten Pak. Sing pareng niku 1 juta medale pinten 30.000 digenepno nggih. Pas 20 iki nanggung wis tak tokno 30 wae ben genep. Nah iki langkung sae. Nah niki tiyang-tiyang sing diparingi harta kali Allah taala diparingi lapang rezekine kedah ampun supaya napa zakat. Sebab zakat itu termasuk ya salah satu laporan kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi mawon kula jenengan sami termasuk tiang-tiang sing diparingi sifat husnudzon kali Allah taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت
أطوء لك بنعمتك علي وأطوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني